ora apa-apa aku. Nyakate ndak rewel wae tak tambahi 100 kedemoke kok 100. Temok kae ya wong 200 aku tak demok. ndake apa? Pak. Kowe ngapa Kle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ora sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok kono. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun aku mbiyen metu kelas berapa Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 wis metu. Kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2 1800. Terus? 4 yuta 463 dibagi 3484. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget sing penting iki. Kritenan nang tasih. Selamat Reng, pangestumu apik. Sehat Gong? Alhamdulillah, paringi sehat, Tru. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun aku mbiyen metu kelas berapa Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 wis metu. Kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2 1800. Terus? 4 yuta 463 dibagi 3484. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget sing penting iso. Wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore, nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan
perguruan tinggi. Mati balara malah ngrekos. Maksudnya perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lema guru nang dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak kok talep-taleboke teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis-wis mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum ki ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh. Anakku nang Polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora ora ditutke dilindungi ki ora. Ning anakmu ndak melayu. Kuwi perkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget masaku iki. Omong-omongan karo iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedikdayaan. Ora ilmu kedikdayaan nggo mecandasmu iki piye? Reng sabar. Kemut-kemut sirahku, Truk. Mungsu wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, ora IPA. Yo wis iso maca. Wis akrab karo Iwan e. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti ana. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Aku iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlemblesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe cendandasmu ora. Mangkel kan. Ok, jelek aku omong karo cah siji iki goblok banget. Sasa ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, nek gending cah pinter iki. Terus lampu tresna lan sebaya makti. Rene bebaran kuwi dadi kethuk Sriuning dodol kethuk anu pelok coba pelok. Oke, aku nek sendro pancen ora kasih ngapal. Oh iya. Oke, ayo nantang pelok kowe. Mingkar mingkuring ukara pangkur. Apa ya?
Semarangan. Pinter. Terus ke? Karena Rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung ora nyaur ayo resmi nang kijing gembleki ndasmu wis rasa aku kaya apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngayal petuk wis ora ngerti ngaremu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama wis bedheana aku melarat akhir biyen iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa ora bener, Tru? Paramet. Iya. Ya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama ada Mbak Dukun ngendi gosiki sedang ngobati pasiennya alam wah pinter aku namanya lagu kaya ngono iki wis sak mestine ati iki nalo Didi Kempot edianane lagu modern pancen iso kowe karangane Didi Kempot aku tak bedheki lagu modern nganti iso aku nyembah kowe sapa sing aran burung kakak tua tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tuwa sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah iki ngono malah gaya kok. Ha. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidowase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis sapa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden mereng? Ora caturan, ora nyinden nyobet, ora caturan. Ora omongan. Ngono takon iki sing apik le wangsulan reng. Aku takon apik-apik bojomu wis nyinden mbok. Ora. Terus. Bener tak ngerti bojone iki bareng nyindir urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Ame cewek bojone gareng kan celat. Nek nyindan iki lucu. Cicit aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu, monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu iki? Aku ya apa? Oh, alang kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho, kok ro jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jaran.
nganggo ngandhong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Saking napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Ketok. Tak kira nek digubet ula sawa. Ah, ta. Ngedan ora. Ya. Setya tuhu apa? Saking sinten? Ana nek ora percaya aku darani gawe-gawe. Iki saking Mas Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Setya tuhu ning lene tresna tuhu. Sinden Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Dititipi mboten? Nah. Nah. Nggih. Ya ik gonamu ik ndak entek ora kebagian gemremeng ngandhake Romayanto. Nah. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, adine Roma Irama sapa? Romayanto. Ya. Bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya to. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyuwara bareng ro ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ditambahke. Ora iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene datan ginggang caket ing saiki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala kadang kala sok liwat HP. Mula kok ya sedia. Iki era modern HP iku duwe gah. Lho. Ngopo iki, Kong? Wingi glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ki ora iso nggo nampa WA, Bu. Tukake pulsa, Mas. Ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya. Kali kula nek tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dol-dol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Lha mulane kuwi butuh sekolah.
Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku pancen mbah aku goblok aku to. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mben kae dituku obat, kon nunggu bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Tisya. Mangkel aku ora. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja seru-seru. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindho mimi lan mintuna ayo bareng. Kan pundi? Hah? Kan pundi? Netepi waduk. Iya. Nimas bareng ana tepi wajib Sida asih Brayan iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau ngopo ngirim WA meneh terus iya panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene heeh sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Keswan bae niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi oh iya matur suwun heeh nek entek wektune piye ayo yo gak di tambahi apa iki oh iya yo aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki lolo ing
Langgame tok wae ya, Tong. Heeh. Langgame tok wae ya, Tong. Mbok. Aku kakangmu tang-tong. Aku tiru gareng, aku ki adikku kok. Langgame tok wae ya, Mas Tong. Ya. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong ki ra apa wong tuwa aku, ora Petruk aja Tong. Teng. Nesu meneh. Teng karepmu, ting karepmu. Sritenang nang tasih apa iki mau, Gong? Nyidam sari. Lah, mbok kowe iki nek ora takon Bagong apa ta, Tru? Aku nek ora omong Bagong iki mumet dasku. Wong Setya Tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengadakan hal percintaan. Setya Tuhu iki ya artine aku kang setya tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit pencing berlari. Tondo yekti ana watu keproke ndasmu aja nesu karo Bagong ora tau rukun nek nesu ndak ngeres modar ora tibaku modaru mengkare ngenggokke hurufe kok kangelan. Ya, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu. Ya ora apa-apa, ora masalah. Mbak Eka. Ya, mau ro ngaturke rengu ta kowe? Oh iya. Kok anggep ora. Cethot sisan. Lho. Nekat iki. Oh, kurang ajar iki, Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Romayanto. Iya jumeneng. Kok makluk. Nyodok. Nyodok. Nyodok niki lho monitor niki lho. Iya monitor. Beren nyodok. Yo diaturke langgam nang kok gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda, iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Tak takon aku, nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya apa ora atos kuwi. Meneke kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Musuh sapa? Semar. Arep tok gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh, ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandak ki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo, yuk. Dene
mlung. Ya. Ika Suhesti. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor siji. Ika utawa Eka? Ah iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Ning ngundang aja bola-bali. Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Tru, nendi? Ketoprakan. Ya pengemundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kena kanten. Kudu nganggo pikiran ora mewaton bladber-bladber. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak wektune ngoyak. Ayo, apa? Sik kakung. Ya, Iki pamundutan saka Pak Kunta lho. heeh. Ya ana dite iki aja kuwatir. Sias. Karo mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane lara mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to, ngarani wong sak penake dhewe to. Urung ngerti ijazah apa kamu nek cah goblok. Nek lara mendut niku dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Ah iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa.
Patone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gecek-geceket ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tulungan, dalam nangtung. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane? Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lah, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngapa? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yu. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Engko sik keprake kesampar. Oh ya aneh sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Sak karepe. Amul pendek. Amul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngapa ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngapa? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbakyuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek Menurut apa? silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resep banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresno aku ora iso. Engko dagelane metu ya wae. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Camplok aku tresno Lho wae yo. Aku tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni. Napa ora ngono kuwi to? Sedelo wae yo.
demok neh yo. Apa? Pisan kas yo. Apa? Nah, arep digampar. Delok ketoprak ra sakreke to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Kandhane ora usah nganggo ngono-ngono barang kok malah. Aku watra sanding ati. Kentok kok ora ngono kuwi to kan mbak Yuni to ya kaya ngono lho. Ngono kuwi. Langsung sikap bae to. Iya. Nek delok toprak ora braok kaya ngono kuwi. Ngantil tenan ya. Bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijiki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yo. Rasudi. Aduh. Kenapa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis ro. Awet banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Niyem. Ya ye. Timbang ono katresnaku. Ngopo iki, Gong? Sing gandrung gento sing nafsu aku wae. Iki ngopo? Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku iki ra sudi senengane kowe kok. Dadi Sedelo ngono. wae yo. Yo. Ngapa antuk-antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasa nek aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Ning apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro. Kok ora ono kuwi ta? Aku ora yo nek ngene iki ya aku ora seneng, aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Kinar ya usata. Ora sah sithik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. Justru nek kowe wani aku saya wani. Lah, bojo Kuwi sing tak karepake. Lah, nek Bet ana
ana imbangane ngono lho. Nek aku ora sudi seneng karo kowe, wong aku ora seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, tok. Aku ki ora edan. Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. Arep bukteke. Tak sudi. Yo nang mburi sedela. Apa? Ngombe kopi. Gas. Gelem ya yu? Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? Mumpung aku sih duwe sabar lho yu. Terus ngopo nek ora sabar? Aku di para kowe. Ora. Kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal, gaweane Iya. ngecu. Mulane aku iki begal ngecu ngono iki dadi aku ora seneng karo kowe. Mula aku pengen ngecu karo kowe. Ngecu ndasmu kuwi. Wah kasar. Ora ketoprak wis dadi ora. Toprak dadi yo. Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sis, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu-melu ngapa ora sampe ngomong? Mayang ngono. Pak kekep tenan nek mos aku. Ayo kekep wong loro. Bapak sura bangsat. Iya, pancen kuwi bangsat. Kelapa. Kelapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. Oh. Iki nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Turuk. Ora ngono kuwi. Turuk. Tok. Iya. Ora sudi. Aku ora tresno karo Kowe nang kene wong wedok mlaku ijen tanpa roak. Aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek ming kowe wong wedok endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. Saiki kowe gelem ora? Ladene ora aku. Aku ora tresno karo kowe, ya ta. Ya ora gelem tak rudot kari. Tanganmu dhuwur. Tanganmu nang dhuwur ra. Nek tangan ki nang isor goblok. Lah kok nek aku nang isor ya salah meneh. Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. Iki lho, sing tangan iki. Ya aja sing iki. Tangan sisine ya. Pondasmu. Dasmu kuwi. Ayo. Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek kowe ora kena dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. Wis dicekel tangan sing iki mau kuwi siki. Sidane. Nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur. Nek tangane bapak iki wae. Oh, aja. Gelem ya, Yu? Mah, Gelem ya? ora sudi. Tak rudok pari pesem Yu. Tarik terus. Terus. Tarik terus. Terus. Tarik. Tok. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke kejem tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek tarik meneh to. Tarik. Tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut rak kaya brahala mungsuh kae brahala. Kentul. Apa? Kentul-kentul apa? Lho maksudnya awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono meng tung ku sing kene glimpang ngene tung. Nabrak paku. Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Ha iya. Oh beres ah wong iki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho meng dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Dit ya. Heeh. Pijet ya paling gak ki wong siji 500 ngene. Diklip iki lho. Ya wis klip Dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nek kula bukake. Rasa aku wae. Sale coba kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat.
Bar go ngukur-ngukur. Waduh, angel aja. Ora iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Ben dibuka dhewe Alon-alon ya. Stagenan ya. duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu-melu ben kompak. Nggih, matur Kowe iki suwun. anak jane serampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah kok. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya, ngene Bro. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong 350. Wis bedhek. Lah piye? Nyo. Besok main meneh ya teko ngruput. Nggih. Sesuk dapukmu watu. Nyo, kowe sesuk main meneh teko ngruput. Sesuk bintange main liyane. Iya. Kowe dapukmu wit kambil. Ah iya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ora kejar kok kae tetep kena e. Lah untung aku nggo bathok nek ora nggo bathok ya. Kabeh kene. Ah, wis. Ndi mau 100? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis ndumuk aku lho. Pun nggih. Ya wis ana ana. Ndak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ora apa-apa aku. Ya, kate ndak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Demok kae ya. 200 aku tak demok. Lah ya. Ndake apa? Pak, Kowe ngapa ekle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ora sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok ana. Rumangsa. Banjur penak wae. Truk. Kan Ndara Janaka ditutke bapak. Apa Ndara Janaka kon ngentutke Hanjim rak ya ora ana. Bapak ya bapak. Ayo disembani Truk ya. Sritenan nang tasih